wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut taubati utawi iki iku kitab nerangaken tobat. Hakikatut taubah, hakikate tobat. I'lam merwa sira anna taubata sak temene tobat iku maknan makna. Yantadimu kang tersunsun apa makna min salasati umurin saking telu pira-pira perkara. Ilmun siji ilmu, wa halun lan tingkah, wa fi'lun lan penggawe. Fal awwalu utawi kang awal iku mujibun netepaken lisani maring kang kaping pindho, wasani utawi kang kaping pindho iku mujibun netepaken lisalisi maring perkara kang kaping telu ijaban kelawan mesti. Iktabathu kang natrapi ing ijab apa sunnatullah fil mulki ing dalem kraton wal malakuti lan kekuasaane Allah. Kitab jelasaken tobat. Niki seperempat sing terakhir saking pembahasan wonten kitab Ihya niki utawi kitab Qaidatul Mu'minin jelasaken masalah taubat. Napa sih tobat niku? Hakikate tobat niku harus kita mengerti supados kula jenengan sedaya ingkang selama niki mungkin dereng begitu jelas napa sih tobat niku. Tobat niku satu makna ingkang tersusun dari 3 unsur. Sing pertama ilmu, ingkang kaping kalih hal keadaan atau satu kondisi keadaan. Lan nomor 3 fi'lun, perbuatan. Wal awal mujibun lisani. Sing pertama yaitu pengetahuan. Niki menyebabkan munculnya yang kedua, yaitu hal. Menawi sampun yang kedua, hal keadaan niki mangke muncul yang ketiga inggih punika perbuatan. Niki secara pasti yang sudah digariskan oleh Allah. Amal ilmu fawwa ma'rifatu azmi dhararid dzunub wa kauniha samuman muhlika. Nah, saiki sing kita bahas niku ilmu dhisik. Ilmu ingkang dipun maksud adalah mengetahui bahayanya dosa dan mengetahui bahwa dosa itu adalah racun yang menghancurkan. Kalau ulangi, ilmu adalah mengetahui bahayanya besarnya dosa dan dosa itu menimbulkan kerusakan yang luar biasa. Wa hijaban bainal abdi wa baina kulli mahbub, dan dosa niku adalah merupakan penghalang di antara manusia dengan orang yang dicintai atau dengan segala sesuatu yang dicintai. Oh, niki muncule yang pertama-tama adalah ketika seseorang itu sudah punya rasa cinta kepada Allah. Nek mboten enten cinta kepada Allah, tidak mungkin tiyang niku akan merasa mempunyai perasaan penyesalan. Nah, tiyang niki nek wis duwe cinta kepada Allah, lajeng kemudian piyambake melakukan dosa, yang dosa niku menyebabkan dia terhalang dari Allah, maka niki mengetahui bahwa dosa niki menimbulkan bahaya yang luar biasa. Dosa niki ada 2 yang ditimbulkan efeknya. Ada kehancuran yang bersifat duniawi,
Jadi menghancurkan dunia niki. Dunia niki kados dawuh Allah, zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas. Zaharal fasadu fil barri wal bahri, telah tampak kerusakan di daratan dan di lautan akibat tangan-tangan perbuatane menungso. Niki ingkang muncul saking kerusakannya karena di bumi. Ada kerusakan di akhirat. Nggih punika siksaan yang luar biasa yang nanti akan dialami oleh orang yang melakukan dosa. Sehingga dipun dawuhaken seandainya walau la taqullahin nasa ba'dahum bi ba'din, seandainya Allah tidak menghalau, tidak mencegah efek buruk dari perbuatan seseorang, dicegah dengan perbuatan baik seseorang, maka niscaya la fasadatil ardh, maka bumi ini akan rusak. Jadi jenengan sembahyang, jenengan poso, jenengan haji, niki secara tidak kita sadari, poso kula jenengan sedaya, salat kula jenengan sedaya niki mengamankan kehancuran bumi niki. Setiap tiang sing boten sembahyang niku menimbulkan kehancuran. Nah, karena masih ada orang yang sembahyang, maka kehancuran itu saged terhalau. Setiap wong gak poso niku menimbulkan kehancuran. Berhubung isi ana sing poso, sehingga kehancuran tidak akan terjadi. Nah, niki efek sing dipun timbulaken saking dosa. Dereng mangke ten kene akhirat yang sudah tidak lagi Allah menghalau, maka dosa itu akan menimbulkan siksaan yang akan dialami oleh pelaku dosa itu sendiri tanpa ada yang menghalangi. Sing wingi kula terangaken begitu hebatnya siksaan tengene akhirat. Dan akhirat itu adalah sangat dekat sekali. Karena pemisahnya adalah kematian, dan kematian suatu saat akan menjemput kita tidak pandang bulu. Nah, terus fa in kana fawatu bi fi'li ta'assafa 'alal fi'lil al-mafud fa yusamma ta'allumu bi sababi fi'li al-mafud li mahbubihi nadaman. Nek kapan oleh pisah seseorang niku dengan kekasihnya, niku karena perbuatannya, maka akan muncul rasa sakit wonten ing dalam perasaan. Nah, contohnya ngeten. Tiang niku nek kapan seneng kali Gusti Allah, berarti seneng nglakoni perintahe Allah. Napa perintahe Allah? Sembahyang. Berarti dhek sembahyang niki seneng, dhek poso niki seneng, dhek sedekah niki seneng. Segala sesuatu yang dicintai Allah, dia niki merasa senang melakukannya karena ingin mencintai Allah atau mendapatkan cinta dari Allah. Maka ketika sholat niki ditiadakan, boten sembahyang, niki menimbulkan rasa sing boten eco ngoten. Rasane hati gak enak, rasane hati niki loro. Ya Allah, aku iki mang gak sembahyang rek, mbok keturun, mbok disengaja, napa malih disengaja. Niki rasane niki mboten eco, mergo gara-gara gak sembahyang khawatir dheweke niku jauh dari Allah. Lho niki nek kapan mboten cinta dhateng Allah, mboten krasa gak sembahyang niku. Menunda waktu nggih mboten krasa. Nek tiang rumiyin zaman-zaman sahabat tabiin begitu mendengarkan adzan sawenenge gak karu-karuan. Sawenenge gak karu-karuan. Sampai kemudian apapun niki ditunda, apapun disisihkan, lajeng secepatnya dia pergi ke tempat adzan. Lah saniki mboten. Sawante ngoten klunak-klunuk ngoten.
Niki bisa digambarkan sampai anak nyeluk arek terus mari ngoten ejek pancet tandang gawe utawa teko tapi klunak-klunuk niku lak ya gregetno ngoten. Niki kecintaan kita niki derek-derek ngoten sehingga nek kapan dipun terangan kaya ngeten niki angel memahami rasa sakit ngene ati nalika kita pot melakukan kewajiban. Kalau rasa sakit itu sudah menguasai dan memenuhi hati seseorang, imba'atha min hadzal alam bil qalbi halatan ukhra, maka di sisi yang lain kalau perasaan sakit niku sudah menguasai hati kita, maka timbul iradah, satu keinginan. Wa qasdan ila fi'lin lahu ta'alluqun bil hal. Timbul keinginan untuk melakukan perbuatan yang perbuatan itu ada hubungannya dengan 3 waktu, sekarang, yang akan datang, dan nanti. Contohnya ngeten, tiyang niki mboten sembayang pun suwe, mungkin setahun, 2 tahun, kadang sembayang, kadang mboten. Suatu saat piyambake niki wis jelas wong gak sembayang niku jelas perasaane gak enak. Wong ngempet gak sedekah perasaane gak enak kok. Saestu. Wong sugih gak zakat niku perasaane wis gak enak. Lah kok data enak-enak ae niku berarti wis cara borok ngoten wis pol nemene ngoten. Perasaan yang tidak enak niki kemudian dia menguasai hatinya, lajeng tersadar, ya Allah, aku selama ini jauh dari Allah, aku wis gak sembayang pirang wulan, pirang tahun, aku wis gak nglakoni kewajiban niki pirang tahun. Begitu rasa sakit niki sampun memuncak, lajeng piyambake tersadar, lajeng wangsul dumateng Allah utawi bertaubat, merasa getun, dheweke langsung sembayang. Wis apa wae sing ndadekno dheweke jauh dari salat, maka dia tinggalkan, lajeng kemudian piyambake langsung sembayang. Begitu sembayang terdorong oleh keadaan, terdorong oleh lingkungan, otomatis nek kapan kaya ngoten niki biasane kancane niki golek sing apik. Ana pengajian kepingin teko karena ingin menimba ilmu sebanyak-banyaknya untuk mendukung kekurangan. Lajeng eling, aku pirang tahun ya Allah setahun gak sembayang, dikadani. Mergo gak kepingin barang sing dipun tinggalaken niki mangke ndadosaken siksaan yang pedih besok wonten ing dalem akhirat. Lajeng di masa yang akan datang, wis mulai meneh aku lho, ngeten niki ada kesengajaan. Mulai meneh aku gak gembul iko. Mulai meneh aku nyambut gawe iko. Gara-gara konco iko, gara-gara kerja iko, aku sampai ninggalno selama iki sembahyang, poso dan sebagainya. Urusan dheweke mangan gak makan karena dia didukung oleh pengetahuan yang cukup, karena digali dengan pengajian itu, maka piyambake boten eman lamun kelangan dunya, lebih eman kelangan akhirat. Lah, penyesalan itu kalau berkumpul menjadi satu sehingga menimbulkan kesengajaan untuk melakukan perbuatan yang baik agar mendapatkan cinta Allah, nah itu yang disebut dengan taubat. Wonten malih Rasul Kanjeng Nabi an-nadam taubah. Getun niku taubat. Jadi rumangsa getun, rumangsa menyesal. Kula jenengan selama niki menyesal napa mboten? Wonten nggih, wonten sing menyesal, wonten sing bangga. Nggih. Sedaya tiyang niku nate nglampahi salah. Mboten enten tiyang mboten nglampahi salah. Kullu bani Adam khata. Sedaya menungso niku ahli nglakoni dosa. Jadi manusia itu diciptakan pancen
mboten saged menghindar dari dosa. Mboten enten tiyang bersih niku mboten enten. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang berbuat salah niku adalah orang yang mau bertobat. Jadi wong apik niku mboten tiyang sing mboten nate nglakoni dosa, sebab mboten mungkin tiyang mboten nglakoni dosa. Nah, sebaik-baik orang yang melakukan dosa adalah mereka yang mau bertaubat. Nah, satu hari ngeten, niki kula contohaken sebuah penyesalan nggih. Dalam sebuah hadis dipun sebutaken, nate Sayyidina Umar niki sowan dhateng Kanjeng Nabi. Nah, saderenge mlebet dhateng Kanjeng Nabi wonten tiyang jaler sampun ngentosi di depan pintu Rasul dalam keadaan menangis. Rambutnya awut-awutan, raine niki bludukan. Katik kecampur kalih air mata. Ningali kaya ngoten niku Sayyidina Umar tanglet. Pak, badhe tanglet jenengan badilan napa teng mriki? Kula badhe kepanggih Rasul. Pun dalu pun dangu. Sampun Sayyidina Umar. Badilan napa? Pun kula badhe napa sakniki ngoten curhat gampangane ngoten. Ningali keadaan kaya ngoten niki Sayyidina Umar mboten kuat. Pun langsung masuk tenggene daleme Kanjeng Nabi dalam kondisi mrebes mili. Kanjeng Nabi dawuh, "Mayubki kaya syab, mayubki kaya Umar." Sampean ketok nangis. Lha apa Sayyidina Umar? Kanjeng Nabi ya napa le kula mboten nangis. Ten ngajeng dalem jenengan iki wonten tiyang jaler nem-neman. Niki posisine memprihatinkan. Nangis mboten mari keranten kepingin curhat dhateng panjenengan. Kau mlebu. Akhirnya melebet. Begitu melebet ditangleti kali Kanjeng Nabi, ya mayubkika ya syab. Sampai nangis kene apa? Ya Rasulullah, abkatni dzunubun katsirah wa khiftu min jabbarin ghadban alayya. Kanjeng Nabi, kula niki nangis karena dosa-dosa saya yang banyak sekali. Saya khawatir kalau saya mendapatkan murkanya Allah. Saya khawatir mendapatkan murka Allah. Nanti napa mboten kita merasa menunda sholat, lajeng kita merasa napa nggih dimarahi kali Allah, atau mungkin kita tinggalkan sholat, lajeng kita bengi gak iso turu kuwatir engko oleh bendune Gusti Allah kita mati sakderenge nyauri ngoten nate napa mboten? Jarang nggih. Nggih muga-muga nate ngoten lho. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asyaqta billah syai'an yashab?" Jenengan niki napa nyekutuaken Gusti Allah dengan sesuatu? Jawabnya, "La." Mboten Kanjeng Nabi. Aqatalta nafsan bi ghairi haqq. Napa sampeyan nate mateni tiyang? La ya Rasulullah. Mboten Kanjeng Nabi. Walah, nek gak tau mateni wong, gak nyebutana Gusti Allah, ruwa fa innallaha yaghfiru dzambaka walau kana mithlas samawati sab'i wal ardhina sab'i. Gusti Allah bakal ngapura dosa sampean senajan dosa sampean niku madani langit sapitu, bumi sapitu. Niku jawabane Kanjeng Nabi. Lajeng Kanjeng Nabi tanglet. Nah, dosa sampean niku luwih gedhe ndi ambek langit ambek bumi? Jawabe temudan niku, dosa kula langkung gedhe timbangane langit sapitu, bumi sapitu. Ya Allah, dosa sampean iki gedene sak pira? Luwih gedhe ndi ambek kursine Gusti Allah? Luwih gedhe dosa kula Kanjeng Nabi. Luwih gedhe ndi ambek
arase Allah luwih gedhe dosa kula Kanjeng Nabi. Luwih gedhe ndi dosa sampean ambek Gusti Allah? Luwih gedhe Gusti Allah Kanjeng Nabi. Lah niku Kanjeng Nabi penasaran sakjane dosa apa sih arek iki? Ya syab akhbirni an dambik. Sakjane sampean iki dosa apa? Ayo sampean ngomong dosa apa sampean? Ya Rasul, fa inni astahi minka ya Rasulullah. Kula niki izin menawi kula kandha dosa kula dhateng panjenengan. Izin Kanjeng Nabi kula niki. Disentak kali Kanjeng Nabi, akhbirni an dzambik. Ya. Kula izin Kanjeng Nabi, saestu kula izin. Kanjeng Nabi niki baru rotok, ya napa sih? Rotok. Diarani muring-muring Kanjeng Nabi mboten nate muring-muring. Saman kandakno apa dosa sampean? Kula izin. Sampean niku nalika nglakoni dosa gak izin, tapi ngomongi izin. Akhirnya cerita terus terang, ya Rasulullah, inni kuntu rajulan nabbasan. Kula niki pendamelan kula niki tukang ngeduk kuburan. Ngene Madinah niku nggih. Tukang ngeduk kuburan. Satu hari kula niki ngeduk kuburan niki sampun kinten-kinten 7 tahun pendamelan kula niki. Sampai suatu saat wonten tiang estri ten ngene Madinah niki pecah. Nah, kula sing bakan ngeduk kuburane kula dalaken, lajeng kula kubur, lajeng kula tinggalaken. Mboten adoh kula ninggalaken, ternyata setan niku menguasai hati kula. Nggodha ati kula hingga kula balik. Nggih. Jadi menggoda ten ngene perasaane. Iya wong wedok mang kok ayu ya. Akhirnya balik. Begitu tiang-tiang mboten enten, kuburan kula dudah, kula dalaken niku tiang estri sing sampun pecah niku. Terus nggih niku Kanjeng Nabi kula gauli niku. Dan ternyata nalika tiang estri sing sampun pecah niku nggih, waqalat wailaka ya syab, cilaka sampean. Cilaka sampean, amatas tahimin dayani yaumiddin. Sampeyan gak izin ambek Gusti Allah sing duwe agama iki besok dina kiamat. Nalika Allah menghakimi sampean, nalika Allah memurkai sampean, sampean gak wedi ta? Akhirnya kula tinggalaken tiang estri niki napa dalam keadaan sing kaya ngoten. Begitu kula tinggalaken mboten antawis jauh kula mlaku niki mboten tega kula. Mergo kula diceluk. Ya Allah, sampean tinggalno aku dalam keadaan junub menghadap datang Allah di antara orang-orang yang meninggal di sini. Kurang ajar sampean. Cara bahasa mriki ngoten. Lah niki sing ndadosaken kula menyesal Kanjeng Nabi. Kula niki ya napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi langsung mencuwolot nggih. Tiang niki dipun cekel pundake. Wis kono minggat to. Minggat to. Kok cik senenge sampean melakukan perbuatan yang mengantarkan sampean ke neraka? Wis gak ono jalan kanggo sampean. Ukhruj anni. Ayo, nyingkir ya. Jadi dosane tiyang niku ya napa cara bayangan sampean. Pol gedene nggih. Karuan zina dateng tiyang sing tasih ketak gesang ngoten. Wong wis mati. Kate sing dipun zina niku mayit sahabate Kanjeng Nabi, tiyang Ansor. Nah, mari ngoten tiyang niki medal saking daleme Kanjeng Nabi nangis
niki selama 40 bengi. Dan niki lho sing diarani penyesalan niku. Nggih. Menyesal karena ingat azab wonten ing dalam neraka atas perbuatan itu. Penyesalan yang luar biasa, apalagi piyambake nalika wadul dateng Kanjeng Nabi niku dipun tolak kali Kanjeng Nabi tobaté. Pun atine hancur tapi piyambake mboten putus asa. Nangis niku selama 40 bengi. Setiap malamnya dia berdoa, ya ilaha Muhammad wa Adam wa Hawa. Wahai Tuhannya Kanjeng Nabi Muhammad, Adam dan Hawa, in kunta ghafartali, jika engkau mengampuni aku, fa'lim Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ashabah, panjenengan tunjukkan, panjenengan beritahu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya. Jadi Gusti nek jenengan sampun ngapura kula, jenengan tunjukkan pengampunan jenengan dhateng Kanjeng Nabi lan para sahabate. Wa illa nek mboten fa arsil naron minas sama fa ahrikni, sampean utus geni neraka saking langit, fa ahrikni biha, panjenengan obong kula mawon ten kene donya niki Gusti, wa najjini min adabil akhirah, sampean slametaken kula saking siksaan akhirat. Milih siksaan dunia. Maka kalau dipahami bahwa kehancuran dosa, dosa yang menimbulkan efek kehancuran, bisa jadi Allah timpakan dumateng kula jenengan dalam bentuk sakit, dalam bentuk kerugian harta, dalam bentuk jauh dari anak, dalam bentuk apapun yang menyiksa hati kula panjenengan. Kalau itu semuanya diterima dengan kesabaran sebagai penebus dosa ingkang sampun kita lampahi, maka akan muncul sebuah kesabaran. Nek mboten paham niku sedaya ditanggapi dengan ngersulo. Nggih. Allah sangat menunggu kula jenengan sedaya saweneng nek kapan wonten kawulane sing tobat. Luwih seneng Allah menerima tobatnya kula jenengan daripada tiang yang membawa perbekalan pergi jauh dengan kudanya, lalu kemudian di tengah jalan kuda dan bekal itu menghilang. Ketika putus asa, wis gak ngira mulih jaranku, aku gak kira mangan sanguku kabeh salinku digawa, dan ternyata di tengah keputusasaan menunggu carane teko kali nggawa bekale niku lak ya seneng. Lho senenge wong sing nemu bekale kembali niku niki Allah lebih senang daripada tiang niku. Bila kula jenengan sedaya menawi jauh dari Allah lajeng kemudian tobat dhateng Allah, niki pasti Allah senang. Nek wis Allah senang, nah kita jaga kecintaan Allah dumateng kita. Kita jaga cinta ini agar jangan sampai kita jauh lagi. Ada ulama yang menceritakan pengalamannya gitu. Saya pernah mengalami satu hal. Lari alit, kula nate ningali lari alit diuring-uring ibune gara-gara sebuah kesalahan. Kula pirengaken bahwa anak itu dimarahi karena tidak mau melakukan suatu perbuatan yang diperintah dan bahkan sering melanggar aturan yang sudah dibuat oleh ibunya. Dan gene bali niku apane dibentak-bentak hingga kemudian anak niku diusir. Wis kalau minggat to gak butuh awakmu aku wis. Anak niki usia 10 tahun. Didalaken dugi griya lawang ditutup cret wis gak usah mulih. Tapi anak niku karena cinta kepada ibunya, tidak mau jauh dari ibunya, dia terus meronta. Lawang niki dicekeli gagangi kali diodak-odak, Bu, mpun ngoten Bu, mpun ngoten Bu.
Kula kapok, Bu. Kula sampean ngapunten, Bu. Nangis. Ket mulai esuk sampai dalu. Sampai sonten ngoten. Akhirnya dibukakan kali ibune pintu niku. Anak niku dirangkul. Anake nangis, ibuke nangis. Wis le aja dibaleni le. Ya wis tak sepuro kene. Lajeng dipun paringi mangan, dipun paringi nginum, disuwayang, dilus-lus. Anak niki bahagia karena mendapatkan cinta ibunya. Orang tuanya bahagia karena anaknya kembali. Kenapa kita tidak belajar dengan anak kecil itu? Ngomong tengene awak. Jadi selama kita merasa kapok datang Allah, maka pintu Allah tidak akan tertutup, akan selalu dibukakan untuk kita jika kita mau bertobat dan bertahan hidup dengan tobat kita. Mboten plan-plin saminggu akas saulang gak. Ngoten nggih. Saulan akas, setahun plak. Meskipun begitu kula jenengan sedaya, akhir tutup usia kita tetap ditunggu oleh Allah agar kita bertaubat sebelum kita meninggal dunia. Mugi-mugi kula jenengan sedaya mati dalam keadaan bertaubat husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin.